Ki elek-elek ya putra dalang. Oh ya. Kok elek-elek. Nyat wong elek tenan kok artine. Ayo ya. Hah? Lumayan. Lumayan apa? Wong wedok kok kelawu. Ono watese ya. Nek didelok rupane kaya ceret. Ha iya. Ning suarane cen apik tenan aku ta. Lase. Nggih Pak jenengan ganteng gaya. Ora to, aku wis tuwa ora rumangsa ganteng kok. Ya, terus. matur sembah nuwun nok. Ya, karo mbak-mbak sing padha joget nadyan ora patiya cocok. Ha iya.
Ya ora masalah. Iya. Apa-apa iki jane ya mung kari kerepe le latihan kok, Mak. Iya bener. Iki sowan menyang endi? Iki sowan menyang Duduh Kulon. Ya, Kecamatan Grabak. Iki ora nang nggone sapa-sapa, iki aja mbok anggap tanggapan. ya, Iki aja mbok anggap job. ya. Ning iki pancen ngibadah seni no. Ngibadah seni tegese Nalika semono aku kerawan pepundhenku ingkang winanting pakurmatan, ya, tak anggap wong tuaku dhewe, ya tak anggap bapa guruku ya kuwi Rama Basuki. oh, pelukis. Duludu. Lak keprok ndasmu lho kowe. Rama Basuki iki dalang. Oh ya, Ki Mas Eko Suwaryo. ya, men katuran tindak ning jejere Mas Narpo iki ya termasuk Wah, iki jadwale ora umum iki. ya. Mangga Mas Eko. Mriki Mas, tindak mriki mboten napa-napa, kajenge sami tepang. Ya, Kan akeh sing do mbaten Eko iki kaya ngopo to Eko kuwi. men puresa. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Genjang menawi mboten napa-napa monggo. Wedi iki ana apane kok. Niki Mas, Ya, wong mayang ban bendina kok monggo. Men akrab sampeyan so nek teng Yoja ya men ngerti omah kula. ya, Nah, aduh. Yaine bagus-bagus. ya. Ning isih kalah bagus karo aku. Aku bagus tur ora urus. Ya, ya wis ora apa-apa, Mak. Suwe ning suwe awak dhewe ming kok kadangkala sok ketemu ning nggon apa media sosial. Ya wis ngerti, wis tepung. Ya, Ning ketemu langsung dilalah ya lagi bengi iki no. ya. Sugeng dalu Mas Eko. Nggih pangestunipun sehat. Nggih, Pak Jan. Tebih mboten dalem saking mriki. Nggih antawisipun perjalanan setunggal jam, Mas. Oh, wah iki lho, iki wis termasuk trik dalang iki ngene iki no. Semelang nek tak kon nembang terus suarane digawe gerok-gerok. Grogi, Mas. Mboten napa-napa. Soale engko nek wis ngerti nek wis gerok terus ora tak kon nembang. Ya, Ya ora apa. Nggih, santai mawon. ya, Kowe pokoke saking kiran dumugi wetan niku sing jeneng dalang niku kudu nyawiji, kudu bersatu. ngono ya, Mak. Iya. Ki ya di nampa undangan saka Mas Narpo. Ya, Terus rawuh mrene. Nyumbang mboten, Mas? Sampun. Sampun. Pinten? Bangane sing nakoni Narpo luwung aku. Kene muni sampun terus kono ndungluk. Piro, Mas? Isin aja ngomong kayak gue Mas lah isin banget ya, ini gemeter banget kok. Napa mboten napa-napa santai mawon. Kula mbiyen ya ngonten niku. ya, Ning tak pikir-pikir aku nek celingus iki kok lek ku arep rawuh karo sapa? Nekat mawon. ya. Mas kudu pancen ya ngono ya, Mak. Aku mbiyen kula mbiyen ya isine ra jamak-jamak. Kula niku kondang isinan kok. Iya. Sing maido ki gawanku saka Yojana. Sedo wae. Iya. Ya asline celingus aku. Ya ora apa-apa. Nggih. Sampun nggih, Mas? Lho, sampun pripun? Ya, grogi banget niki yakin sumpah. Iki malah lucu lho. Iki ana dalang kok arep disupiti kok gila. Iya. Ya ora apa-apa. Lah mila menika njing nek prei, nek pas Ramadan ya lho Mas. Ya ngampiri Mas Narpo terus ngampiri kula mengko terus dolan teng Solo, teng Surakarta. Nah, niku mandan cocok niku. Ning mboten sanggo bojo. Niki bojo kula streaming lho, Mas. Apa? Streaming bojo kula niki. Sampeyan niku termasuk wedi napa? Mboten niku maksudnya iki genah kondangan apa ora maksudnya mbok ora kondangan niki lho. Mulane tak kon maju niku meng garwane Prisa. Oh, kaya gue. Suamiku ternyata di tempatnya Mas Narpo. Oh, iya. Kuwatir kula niki, Mas. Mboten sawedi ora apa-apa, santai mawon. Iya. Kula niku ya tak gawe kepenak kok. Ngono ya, Mak. Iya. Sampeyan meso kaya Mas Narpo kuwi ya garwane ngerti budaya. Bojoku ki dosen nek dosen ning dosen media rekam, dosen televisi gaweane sok gawe film ngono kae. Dadi ruseni iki ra patek dong. Oh. Donge ming miru jarik. Oh iya. Karo nampa dit. Nah iya. Iya bener, Mak. Heeh.
arep tak ijolke maneh Mas. Jolke sapa ora senengane. Mas yo sak grembyengan sak saged sampean napa? Ya. Nganten ming kajenge supaya sedaya menika rata. Ya. Bahwa cara Banyumasan mawon ki. Napa? Cara model Banyumasan mawon. Mboten napa-napa cara Banyumasan kaya Songo Mas. Hah? Songo. Ha. Jumeneng ae. Dikancani Mas. Mboten wani ampun. Kancani Mas. Dikancani Mas. Boten. Pun men kamerane ampun. Aku malah gemeter mungkin. Sampeyan ki bendina ngedep penonton ewon kok wanine mungkur ngger wong do wedi to mengundang apa. Wanine mungkur. Anu yakin Mas. Ya ora bisa nek mungkur. Mungkur pada mungkur ya ora dadi. Ora wis kaya wis karo jagong bae. Iya, mboten napa-napa Mas. Mboten napa-napa Mas. Ora bersakring. Santai mawon. Ya. Mangga. Ya, Banyumasan. Nyonge kin cilik. Ya cilik. Ditresnani Piyung Rama. Nah, niku mengke dawae napa? Seding ae bae wis kaya tok bae ora. Mboten, gendinge tibane napa? Dawae napa? Ngin gampil niki malah wis muter loading angel susu kok dipikir-pikir. Biasanya ora tahu yakin Mas. Mboten napa-napa. Aja jere demi Mas Narpo karo panjenengan. Nggih. Dipun gendong kewer. Dina mengi nyong dikutang deling-ling lante sawang inyong nangis tulung-tulung ditembangi Banyumasan. Ya. Pun kaya niku mawon nggih. Nggih. Gemeter nganti kebelet nguyu sing bingung. Iya. Le mlayu sifat kuping. Iya. Nah, tenan. Sampai nek ketemu kanca-kanca etan ngonten niku iso diplekutu entek-entekan. Iya ya Mak. Wis pokoke urung leren nek urung di nganti gembrobyos ora karo-karoan. Iya ya Mak. Nggih. Mboten napa-napa Mas Eko Suwaryo. Ya. Iki tibake apa nok? Banyumasan. Banyumasan. Nah, sindene sing ngagem busana Sarwaseta. Ya. Raden Anoman. Sapa Mbak asmane? Kok kaya tau weruh ning media sosial. Oh iya. Kaya tau weruh ning dinas. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Pun kesupen apa terus pundi? Asmane sinten nggih? Tarian nate cecetan kalih kula jenengan. Senengane. Jamane tesik BBM-an niku lho. Nggih napa? Oh, nggih. Asmane sinten Cobi? Nami kula Lian Sindu. Lia iki kenalanku kebuangan lho. Lian. Nek kula ngangge N. Lia sing ning Bojonegoro. Nek kula ngangge N Pak Dalang. Oh, nganggo N. Nggih, mboten enten liyane. Nggih, niki anu Mbak Lian. Oh, Mbak Lian Sindu. Nggih. Oh, alah. Sampean wis kecandak, no, wis kecandak. Ya. Mbak Lian Sindu. Heeh. Mangga akaturan nyekar menapa menika? Banyumasan. Ya. Napa? Pamundutan mawon wau, Pak. Napa? Pamundutan. Menawi wau wonten sing napa nggih? Wonten ning ketoke niki dari grup pemuda Seno Mania Petanahan Kebumen. Waduh, Kebumen rawuh mrene. Heeh. Request lagu linting lungiting. Ha iki tulisane ra cetha kok, kudu salahi mataku. Ya. Lungiting asmara kembang rawe saking Mas Agung Rabib. Nggih, Petanahan. Terus iki. Ha iki bajing loncat Mbak Ayu sing disuwun. Oh iya. Kalian
glupaglape aja mesem. Apa to iki lha? Kagem mengenang swargi ramanipun Bu Limbu. Iya. Saking Bapak R Sutriyanto Lowano Purworejo. Oh iya. Purworejo iki ana Lowano to? Ana. Tak kira nek ming Sulawesi to. Lowano. Monggo, Mbak. Jumeneng, Mbak Lian Sindu. Ha iya. Yo, niki sinden kula. Aku nek arek akon sindenku wis jeli. Ha iya. Derek sinau nggih Pak Dalang. Napa? Derek sinau. Oh, nek derek sinau ni teng sekolahan, mboten teng mriki. Teng mriki nembang. Oh nderek sinau. Mbak Lian Sindu monggo. Nggih. Ngersakaken menapa? Kok ngersakaken menapa? Badhe nyekar menapa? Kok gugup to aku? Sing gugup niki kula napa jenengan? Padha-padha. Nek kula rasane niki berdebar-debar kaya jatuh cinta. Masalah iki. Wis lumayan ra tentrem wis. Mboten gojek. Nggih. Nggih, menapa, Mbak? Ngaturaken menapa? Ya. Apa nggih wau wonten sing ngersake kembang rawe kan. Oh nggih, kembang rawe. Menika ugi wonten Pak Bejo PWKS Pucang Agung. Oh nggih Purworejo. Mbak Cange kula nyuwun pirsa jam 11 bubar nika lakone napa? Alah kuwi lakon balik kota wingi lho, Nak. Iya, balik kota Yojo. Lagi arep limbukan udane mak brus. Monggo rejing banyu mlebu kabeh bubar. Ha iya. Ha kok isih dibaleni meneh? Kapan? Mingenane Nendi? neng Ngawi. Aku teko jam 5, setengah 6 udan barat salah mangsa panggunge ambruk. Iya, Gamelan kono wayange kono. iya. Terus lurahe muni wangsul mawon Pak Dalang. Ah nggih aku. Memu Jawab ending. Ais dibayar kok ora ending. Ha tenang wae aku. Iya, ya wis ora apa. Monggo Mbak Lian. Kedah slendro napa saged pelok mawon, Pak? Slendro menawi garapan mriki. Oh, nggih. Ya, dipun bawani slendro rumiyin menapa? Nek jane kula pelok mawon nggih wau wonten sing WA. Nggih. Ngersake lali janjine. Oh nggih belok ning dibawani. Nggih. Kaya Manah yen ke taman wayang tapmung wong kang lencir kening lamun den lekna nggih. Darmanika dasu mande senadyan amung sedelo mimbu isang semeng Ayo Mas Denko yo. Ya dibukani kedange. Lali janjine nggih Mbak niki. Cik. Monggo dados.
sindenku do kaya kesurupan kabeh. Anggremu Semangat kabeh niki. oh luar biasa. Pokoke kanca kula niku nek entuk dit malah ngelemprek niki. Iya. Kok nyinden ya malah antuk-antuk. Penabuh niku kancane geger ya ana sing nuthuki rancaan tok. Tok. Iya. Yo. Janjane kowe ning gelagatmu sancang yuki Wis. Kok enten buntute ngoten lho kula. Kula mestani pun rampung lho kok isih kepenak buntute. Kula kandhani nggih, Mbak. Pripun? Anu penabuh kula ni sindene anyar ngenten niku. Oh, karepe tanduk ngoten. Heeh, do caper kok. Do golek perhatian. Ning kula malah luwih seneng niku wau tambahane lho kok kepenak ngono. Nggih. Iya. Sampun, Mbak. Matur sembah nuwun, Mbak Lian. Ya. Sindenku kaya kesurupan kabeh no. Lah iya. Karang yo ngono kuwi ya. Iki mau apa iki mau? Mbok ya wis menengke wae. Do golek tambahan. Iya, pancen bener. Ya, matur sembah nuwun Mbak Lian. Ya, iki mau akeh banget nawala. Ya engko diaturke mboko siji kembang rawe, terus lungi teng asmara. Iya. Terus bajing loncat. Ya, ning sing wigati aja akeh-akeh lho, Mak. Ora. Iki ora kaya pementasan aneng jaba-jaba iki sing mresani para pinter-pinter nyang budaya. Para-para sing padha prisa ning budaya. Iya, pancen ya kudu ngerti karo kahanane no. Ya. Ayo gentenan. Ayo Mbak Anting. Ya, Mbak Anting lambang sing. Heeh, ya. Ki elek-elek ya putra dalang. Oh ya. Kok elek-elek. Nyat wong elek tenan kok arep.
Ayo ya. Hah? Lumayan. Lumayan apa? Wong wedok kok kelawu. Ki wis putih kok. Putrane sapa, Mak? Iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung kono no. Wo. Sekolah ning Yojo. Iya. Terus dilalah ketemu karo aku terus malah dititipke. Titip ya Dik anakku. Siap Mas. Ya wis ben. Ayo ditampilke suaramu. Ya, ora mung bengok-bengok. Wawe wawe. Oh iki ora sembodo karo nek nyinden. Iki engko deloken bar limbukan ki wis ora sembodo nek sore. Wah, Ora ya, Pak. Aku mung merem tok. Merem kok 2 jam. Iya. Ayo, camping Gunung Madura, Mbak Anting. Banyuwangenan genti, Pak. Oh iya, Banyuwangenan. Nan, Apa gerajakan wae ning bawane apa? Bawane sing Banyuwangi beda. Mrakesati nggih, Pak. Hah? Mrakesati. Suarane rada gerok-gerok. Ora apa-apa, wis Mrekesati. Ya. Bawa Mrekesati. Ya wis ora apa-apa, monggo. Aja marahi blero to, Mas. Ya gak wis. Mas Mantri jan. Ya. Alon-alon. Yuk. Omonge delok rupane kaya ceret. Ning suarane cen apik tenan aku tak. Lase. Nggih, Pak, jenengan ganteng gaya. Ora to, aku wis tuwa ora rumangsa ganteng kok. Ya, terus. Ya. Ayo ndang. Urip bareng mati. Bareng. Kita aku ya Allah, ya Allah. Terus selawase buru-buru nyebai. terus. Ayo. Omongane karyo maning urip bareng mati bareng. Kok ming burang bareng wae to iki.
madang bareng turu bareng. Ados dhewe-dhewe kok ados. Iya. Terus Pun. wis to? Entek. Oh alah ora dong aku apa pocong apa. Ngerti-ngerti semayane entek, ming disemayani kok terima. Ya. Ya mangga. Gerajakan no. Yuk dados.
Susulan meneh no. Ya pokoke anggere ngerti wektu lho, Mak. Iya. Nyuwun podang kuning. Oh iya. Ki jane sing disuwun Mbak Lian. Ya. Nek ya genti-genten kok ndak ming Mbak Lian tok. Ya, sapa? Ki Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo. Ki sinden ku sing saka linemu ning pesisir. Iya. Iya, Mbak. Ah, yo semangat, yo. Sugeng dalu, dorong sabar sugeng dalune. Wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keselak rasane. Wonten dawuh, Iya, ya wis ben karang bahasane ngono kuwi. Iki eneng sing anu apa jenenge eneng sing nyuwun podang kuning. Oh, nggih niki wong nggih wonten pamundutan, Pak. Saka? Saking Pak Bambang Suparno. Transfer Pak Seno. Transfer? Nggih, transfer. Pak Seno katane lewat Pak Ranto. Coba ditiliki HP-ne. Tak cek tenan iki. Lumayan ya. Nyuwun lagu sing gayeng-gayeng. Gayeng pokoke heboh. Iya. Oh iya, sapa? Pak Ranto. Oh, Pak Bambang nggih. Suparno. Sing sesuk nanggap tanggal piro ya laline aku nih. Oh nggih, matur sembah. Iki ora Dari ana. Jakarta salam buat semua warga Purworejo. Nggih, menika ugi wonten salam kagem para bapak-bapak pepadi Purworejo. Saka sapa? Saka Pak Kondang pengurus ketua umum pepadi Jakarta Pusat kono. Ya. Diaturake ya Mak. Salam kagem Ki Basuki lan kanca-kanca pengurus pepadi Purworejo. Matur sembah nuwun ya. Terus iki urung ana. Oh, durung ana ya dilet meneh. Engko nek durung tak takonke, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. Mau cari arep transfer Pak Seno, nanti saya transfer Pak Seno. Oke. Nggih. Dorong mlebu, Pak. Hah? Iki aku ngomong iki lho via streaming. Dorong mlebu, Pak. Ya wis engko rak dikirim. Ya, sing penting podang kuning diaturake. Oh, injih, ngestok kagen dawuh. Gestok kaget jambon. Ya, ini ada yang jauh-jauh dari Sumatera Barat juga datang sini, Pak, nonton Ada? wayang. Iya, Oh, dari terima Dharmasraya, kasih. ya. Ya, matur sembah nuwun. Karo ki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya ora apa-apa, aku nek melu Paseno kijang. Pokoke becah gesang derek Paseno. Apa? Ora bayaran rapopo aku, rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Becah gesang derek. Sinuwun Gusti Seno Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya sah. Podang kuning diaturake. Oke, Ya, siap. marang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungso. Kedunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Wong gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegos. Sing jeneng manusa kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi nggo mesti nggo alibi ya. Pas eno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Nadyan wujud temong paksi agawe talineng
Wis kok sak, iki lho lumantar. Sampun bener to aku ora salah to aku dikira ngapusi aku nih. Ora tenan. Bener ya. Sah to? 500.000 berhasil transfer. Ya monggo tuku rokok lumayan. Sing tuku rokok sapa? Ya Pak Seno kuwi nggo Pak Seno kok. Iki kowe kok. Dinggo Pak Seno kuwi. Tulisane kagem Elisa Orkarus Ora, aku Alaso. wis ana dhewe. Oh, gene ngaku kowe, oh demit ki ora. Ya wis. Alus manis tur mrak ati Neno wis wenggon kula lono golek isi podang kuning Neno iba bunga hengatiku Neno nyanding bisa dadi tombo. ya mangga yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Ora krasa
wonten dawuh malih. Sampun. Mandi. Wis gek linggo. Nggih. Ngrungokke suaramu malah. Ayo sembah nuwun wae kancane do ora entuk duit kowe entuk transferan kok. Iya, iya. Ya ora usah sewot kowe ya oleh to. Lah iki rak nggonamu sing ditransfer aku mau. Nggonamu. Oh, ngono. Peken. Oh iya. Peken aku jilo ra wil. Nggih, matur suwun. Sapa sing pesen lotis? Ya ora apa-apa. Monggo diaturake. Iki sing pungkasan ya, Nok. Kowe teruske critane ndak? Kokean li guyon. Ya, sing pungkasan pamundutan Bajing loncat Mbak Ayu Purwalestari. monggo Diaturake. Ya. Jumeneng Mbak Ayu. Oh, sinden kok nyambi dodol wedang. Ya wis ben ora apa-apa. Alon ya. Gunung Galunggung. ya diaturake. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ayo piye iki aluse ngono ki lho, Sa. Kuwi ditirokke omongan iki sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ha iya. Maksude suarane sing alus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben pantat Iya, yo. njur disumet kok ora kobong cangkeme. Heeh. Pasien Yo. sio-sio. Monggo Mbak Ayu. Yuk. Bajing loncat. Sekedap, Pak. Niki tesih dum-duman. Ya ora apa-apa ora. Gunung Galunggung kabungkur gunung Semadang katonjang di tengah gua Sunda rasa Jawa. Iya. Ha sing gentet. Sing genter ming. Delelululululu. Kula pundung. pundung tu disung purulan suka Ayem. Mangga. Ya, Bajing loncate diaturake nek ndak wektune selak blandang. ya, yuk.
Ayo terus. Kowe senengane barengi, Ora pengen nyuwara ae. Pun. Wis. Nggih. Bajing loncat. Bajing loncat. Aduh. Abdi
Purwa Madya Wusana wis diaturake ya, Nak? Ya. Ya tutuke dhisik critane wayang. Mengko ndak kabes turun kelangan lacak. Ya. Ora tekan gone ndak malah ora prayoga. Ayo mak tak derekake. Ayo nggih. Ladi sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo tak derekke. Datan kawusa madya wonten Gumpit Sanggar Sarup. Nena gandha kecapur nalika semanten alindring Traju Tresna. Prabu Stija Bumana Kasura ngawi sangganing para wadyabala Traju Tresna pating bleber, pating colot ka tirta mlutak kaning daratan. Ndanging Prawadyabala Paksur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng piswanipun para wadyabala Traju Tresna kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun paman Pancanyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Traju Tresna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Traju Tresna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluruh tembe mburine. Nggih, lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung nggon ngrembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyalawati. Kedadak sowane Panakawan. Ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra itung klungganing dina samengko iki. Yayi Gatotkaca nandhang raga, tegese nandhang lara. Wah, menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa.
Menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa ingkangipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca. Sampun ngantos pitados nggih. Malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang ruga menapa mboten napa menika namung samudana ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra Pringgondani. Mula kang sanga kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong. Ranggeten bandanen tangane krincungan sikile. Mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko. Piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgondani. Non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun para wadya Balatraju Trisna benjang menapa Paman ora ketang sambung Balacara Lintang. Tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayah Griwa wonten timbalan sinuwun. Aja dikangelan budhalo. Golek ana Panakawan ngendi ketemu. Bandan tangane krincungan sikile leboke pakunjaran. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayah Griwa Wadya Balatraju Trisna. Kacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta Iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, kowe iki takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong urip lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ora iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wanita tantang kuwi kok iki
tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah apa piye? Mosok sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara, kula mboten kelakon mboyong sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati, takokke mesti Petro, Bagong Nendi. Bagong pejah Ndara Nendi. Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petro, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mung kaya kowe kok dipendhem ning taman dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, mlabuhi Ndara Werkudara perang karo Ndara Stija. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali ya, tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek belani kowe karo aku mati bareng. Wajut Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek rak mateng, ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyane. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan, wong iki ra dhewe-dhewe ya. Ha iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra ora sak kangelan ngomong, mbeng ngomong meng paitan abab ya. Pira wen wis meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stija kuwi duwe niat ala ora awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garukaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ha ta? Heeh. Monggo Ndara Garukaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garukaca terus. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok, tandangi wis to. Kalah, menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene oke iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut.
Bapak keperanggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo sapa iki Tru? Takoni sajahe prajurit Ratu Trisna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang. Nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajahipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura. Oh tenan Tru? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya aku ya abdining Stijo Buma Narakasura. Asma jeneng takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho, aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong? Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Nek metenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe menenga. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara. Tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Traju Trisna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyanawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyanawati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar Puranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanan iki. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku mung nindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Ya, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Lena pangelok tebak dadamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekeber. Piye? Ora ngerti aku asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Iki arep medeni piye ora ngerti Semar, Tru?
Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding ndasku. Ndasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus. Cocok tumbak jebol jajam. Kebablasan. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung.
Ora tak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Weh lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sone rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendak sikara karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati to, baca siramu modar kowe. Truk. Truk. Keseron le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ha iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Heeh. Ya. Kowe nek ndak doke enggak iki angel ya, Truk. Ha iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ha iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora marang putung kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar. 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 Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglecak dhewe aku. Mula nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho. Tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo, aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabul lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, Kak. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna setan barang to? Ora. Endi to? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenan ya, Tru? Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku.
Akene ra ono ya ra wani. Hai Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek cedhak ngene iki ora apa-apa, Gong. Rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan itu, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora raine medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Ai. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo, Ponokawan. Kowe gelem manut karo Adyabala Traju Tresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, lah dalah pira? Wen ora jam-jaman njaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjangkamu. Mangkir yen rasah mangkir yen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu Kang. Mlayu modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Wah, poteng-poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon, "Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kowe muni, "Kula seksine, Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng Ponokawan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggara cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Nyun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Leda Perang. Nggih. Tata-tata lho kok. Petruk. Nun. Mlayu kowe. Nun. Mlayu ngapa? Ora kok ki nun to, Ndra. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Mlayu ngapa? Mengsah prajurit Raju Tresna sinuwun. Terus prajurit Raju Tresna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Tresna methuke kula Petruk Bagong dibonto tangane klincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, "Ya, Gong. Aku ora ono Mas kuwi." Sing jingik nang ngarep mau sapa?
Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngoten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sama Minak Jingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Setija ning negara Antrawati iki nggawa prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara karo dibantu karo Setija aku ora melu-melu. Nek nek prajurit melu-melu gawe geger negara Antrawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lungose kok ya, Tru. Nek diloloi lenggala, dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Setija sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Setija. Nek prajurit tradisional melu, aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Ya Griwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane ngarep mateni aku nek jane ngono kuwi. Wong ra sida kok, ra sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kapanmu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Ya Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane ya Griwa karepe dhewe. Ayo kok, minggir. Yo. Oh. Buta Traju Trisno iki. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe ngaku basa tata krama karo aku. Aku kadange Yai Prabu Ndrawati. Iki nek negara Ndrawati, kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora nggo tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe ponokawan. Nek perkara Setija ana perkara karo Petruk karo Bagong, Setija ngrampunge perkara, Setija aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndrawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatutkaca. Kowe lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo ponokawan. Tok kon ngaku yen Gatutkaca ora lara. Ngono ta iki? Iya, dasar purnyata. Ayo saiki minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Traju Trisno. Ratu Gusti Mujak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndrawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Traju Trisno ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyewang sapa ning arep aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora nirep. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali. Piye? Ora bakal bali. Aduh blak tunggak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tataran para janji kandhane ayo gawe. Nadyan kowe gedhe dhuwur. Mano sastra jendramu. Wateng kaji jaya kali panjo. Sabtu kali tekan ibune. Ora nglakon mati dening Baladewa derajat apa? Dening Baladewa. Manus wae jajalan netangi marang kamurkaning Bandol Patrajaya. Iki Narendra Mandura lugu karepe dhewe. Ayo kowe prajurit tatu nang pangkone. Ora bakal tak tinggal jenengane atiku. Wah, ute-ute macan turu beda sing bareng. Ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki Bandol
Bandol apa? Iki ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombene ngene iki nek suara barampung. Monggo. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mah mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula weruh. Omong kok iso karo perang. Ya. Dublak tunggak cangkemmu brus. Truk. Seksane ya, Truk. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Adrisna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandura Kasura. Yen to Haknyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndrawati nggone ngupaya menyang ndi Haknyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Haknyanawati ketemu Nyai Prabu Ndrawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger. Mboten. Nyun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya Truk ya. Yo. Nek ora ngono ndak Ndara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara wis nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men cetha. Cetha piye? Bagong kok wis bali kok ora bareng karo Jliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Truk ya. Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku weruh dhewe, Truk. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Yo sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Yo sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet nang dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih Sinuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya Truk ya. Lah yo ayo. Kowe ki ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Engko nek nganti iki Bandol Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya. Iki iki mau nonton wancul kok nganti iki Bandol Patrajaya. Iki Bandol Kalung. Bandul Kalung ora. Parang Sinuwun. Yo sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Yo pinahe metu ndi? Menawa itu ndi, Truk? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Penae metu ndi? Sakaremu. Nek kira mereka ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono wong takon kok. Lah iya. Pun nggih. Yo. Ya Truk ayo. Ayo. Yo. Kowe iki nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Yo. Ya wis kalau wis. Nggih pun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Nggih, parang. Yo. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Yo engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sisan iki. Yo engko tak kandhake. Ate Udawa. Yo. Raden Sombo. Yo tak kandhake. Nggih. Parang Sinuwun. Yo.
tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, Bagong. Kok ora bareng Jlitheng? anu kathah wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Wah iya dengu. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing Lah sapa? kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok jedul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku bareng apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesu ning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna. Wong maring dawuh. Mrene kok Kresna. Inggih, kestaken dawuh Prabu. Sinayeng manglum mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta haneng asta kang kumitiran ing asta haneng asta Setijo wonten timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Ndi? Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa tulelanan ingkang putra bidhal dhateng Pringgodani. Aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Si Agnyanawati. Ndi? Aku njaluk sumenea ana ing Praja Trajutrisna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Agnyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Praja Trajutrisna. Mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos. Ora ana jamak lemrahing nata Ndarawati bakal cidra ngubaya nggih ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Trajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Sesuk menawi ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yai Prabu Kresna. Ih, ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula sampun marem raos ing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Agnyanawati. Iya, aku mesti prapta ing Trajutrisna. Lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Stija, Bama Narakasura.
Dewa Narpati duwe nares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh Koko Prabu menawi negari Ndrawati kula tilar samangke wonten raos Subriya manahipun anak kula pun Setija. Yo, lan banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah. Yayi. Yen pancen kuwi kinarya pepadang kahanan Traju Trisna pun Kakang ora bakal selak. Mekaten Koko Prabu. Yo. Pun Kakang mbok dawuhi apa? Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul. Yo. Koko Prabu latri nututi lampahipun Panakawan. Lho, wigatine Mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Haknyanawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Traju Trisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Traju Trisna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati. Tilik karo adiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang nggumiring Jengkar Paduka. Yo, Yai Prabu Ndrawati.